Nyuwun sewu Pak Cahyo Kuntadi. Nyuwun sewu Bapak. Nyuwun sewu panjenengan niku ket ndek winginane kalih Mbak Elisa nggodani Mbak Elisa. Dek wingi ten Ponorogo nggodani Mbak Silvi. Sakniki nggodani Winong. Terus karepe jenengan pripun? Niki ibu kula, Pak. Niki ibu kula. Ayo dong, panjenengan niku dosen lho, Pak. Panjenengan niku panutan, panjenengan niku napa nggih? Nggih, panutan lah, panutan mahasiswanipun jenengan. Calone niku calon kula nggih muridipun jenengan. Ngarepe Pak Lurah kono ditulisi Lurah Sida Ludes ayo. Ayo mesake no Bu Gesi. Mboten, mbok menawi mengke enten rejeki tiban saking Gusti Allah, kan ya awake dhewe ora ngerti. Saking sedekahe warga masyarakat Kelumutan kados ngeten iki ngawontenaken pengetan bersih dusun, layangan kan rezekine mengke malimpah. Sapa ngerti kan awake dhewe ora ngerti. Nggih. Ya ndonga mawon. Nggih Pak Agus lan sedaya para perangkat desa, sesepuh pinisepuh, ibu-ibu, bapak-bapak warga sedaya ingkang rawuh tumplek-blek. Kula minangka wakilipun kanca-kanca yoga lan sinden sing ayu-ayu lan wakilipun bojo kula sing ganteng dhewe, Mas Cahyo Kuntadi, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dalu niki sampun dipun percaya nglipur panjenengan pun ping 3. Mugi-mugi taun ngajeng saged pinanggih malih nggih Pak, Bu. Ngoten. Pokoke waten jenengan ndongakne kula kalih Pak Cahyo, dalang Cahyo mboten rabi malih. Insyaallah kula tetep mriki terus. Loh, dongane kudune ora ngono no Bu Gesi. Pripun? Warga masyarakat Kelumutan ndongakne awake dhewe tetep sehat panjang umur. Amin. Lah perkara tambah bojo apa piye itu lak kecelakaan ngono kuwi to. Lho, sebab yen sampean ku aneh-aneh. Mesti aku ogah mbok jak rene ora bakal gelem. Mongko sampean lek enek aku, sampean iki kekuatane ning aku. Oh iya. Bubar. Tak dendeni kapok. Kula lek tanggapane Ponorogo iki rasane jarake sinden Silvi Kumalasari wingi kae. Lho, warga sakmene iki preso kabeh ning TikTok lho. Ae dhewe wingi ning Ponorogo kaya ana gempar. Sampean peh enek Silvi bintang tamune wayu ning kono mbok jarake ketoprakan to. Wanyel aku. Lah ngono ki lek butuhe nggih hiburan to Bu Gesi. Pak temu ndi Pak sik rame kaya ngene malah mulih piye to kuwi. Ngeten lho Bu Gesi. Dalem. Nuwun sewu warga masyarakat Kelumutan mriki lak ketok guyub rukun banget. Wis sak pase lamun to kula kalih panjenengan ngaturake panglipur dumateng para warga masyarakat. Nggih to. Tur kula mboten nutup mripat mbuntu talingan. Pancen leres kula niku urip kula wis kadung menggantungkan dhateng jenengan. Kula niku bingung, wis to kok tinggal lunga ning pasar ngene aku tangi turu wis bingung arep ngopo iki bingung. Nate to jenengan gawani dhuwit 10 yuta ndek men. Pak, kowe blonjo dhewe wayang apa ning mall kono. Kula tekan mall ya mulih akhire mergo ora tuku apa-apa. Ya kaya ngono kuwi. Nyatane sampean le berjuang untuk keluarga ya luar biasa. Salate niku Pak, Bu sregepe mboten umum. Kula lek subuhan sing gugah malah Bu Gesi, ayo Pak subuhan aku imamono. Lek kula mboten tangi dhek subuhan dhewe saka sregepe le subuhane ping 10 ngantian. Sing 8 jare nggih sesuk ngono kuwi jare. Lah iya ngono kuwi. Salat hajat durung yen salat duka, poso Senin Kemis ngoten niku walah pokoke niku ahli tirakat. Mang percaya klebu dalange klebu Pak Agus pisan, Pak Lurah pisan. Di balik kesuksesan seorang laki-laki pasti ada wanita yang sangat luar biasa. Kuwi mesti ngono kuwi. Ayo. Ya betek-betek ya aku lek tresno karo sampean Pakmu. Ngene malah kita melas kaya wong keluwen ngono lho mamene ora. Ya melas. Kelingane Ponorogo wingi atiku sik senut-senut ae. Wis nembang wae. Ning ngene lho Pak. Terus terang nggih Bapak Ibu, kula lek tanggapan teng Medion ngeten iki jan kaya mulih teng kandang. Rumah kula niku warga masyarakat Medion niku mbok teng pundi kemawon kaya keluarga. Teng Kelumutan, teng pundi niku? Darmorejo, pundi kemawon kaya sedulur. Kula niku nggumun angger kula mulih tanggapan keng Medion. Kula niku mobil kula mangkat kosong, ning mengke mulih mesti kebak. Saestu niku mesti ana sing gawani peyek, sego pecel, sambel pecel. Aja ngisin-ngisine we. Manggang sumpah tenan. Panitiane Bu Lurah bingung sesuk digawani apa malah bingung lho. Mongko wis ora arep gawani apa-apa wong sprene urung dibayar awake dhewe kaya.
arep njaluk peyek. Ha iya. Mboten. Aja ngedeg-ngedegi panitia sampean iki mari kaget ora. Pramila kangge nglipur warga masyarakat kula tak nembang sing klasik riyen. Yang klasik tetap asik. Iya, asik. Tetap istriku Sukesi yang paling asik. Ya Silvi Kumalasari. Ayo. Monggo sayang. Ayo. Lali katresnanku karo sampeyan kaya dene wit-witan kang gedhe saya ngrembuyung ngono lho Pak. Percaya gak? Percaya apa ora? Ora. Percaya, mosok ora percaya. Saya ngrembuyung, wite saya gedhe, godhonge saya ijo royo-royo. Ayo, watone ngisor ora diuyuhi cah cilik-cilik. Diuyuhi ya pesing Bu Kesi. Ora. Nggih. Ning estu Bu Kesi bareng jenengan nembang mijil sing kok ketupraki bisa nggugah rasaku, nambahi otot bebayuku, saya semangat anggene atur panglipur wonten ing Klumutan. Dadi jenengan iki cara elektronik iki sampean kaya power bank ngono lho sampean iki. Aku HP-ne anggere tak colokne nggen power bankmu mak slep ngono kuwi. Sakire aku kekuatanku saya akeh ngono kuwi. Power iki kuat, bank kuwi nggone. Ayo ngene kekuatan. Kaya ngono kuwi. Sementing ora ngedrop ngono ya. Ayo. Ning kok anggumunku beda karo ning Ponorogo wingi ya. Lho, awake dhewe pentas kan di live streaming ya kudu tampilane kudu beda-beda ngono kuwi. Ning dhewe iki ning Ponorogo kok gambarku ora ketok blas ngapa ya? Ning Ponorogo wingi kok aku ora dilem-lem kaya ngene. Mergo gensete rusak terus sinyale elek ngono kuwi. Lah saiki sampeyan cedak tower kono ki nek tower sanding masjid di tower ngono mula sinyale kuat ngono kuwi. Mula mengke kula umumke kalih warga masyarakat Madiun umumipun. Mengke lek undang bintang tamu sinden kula saranaken Mbak Silvi Kumalasari mawon. Mengke dalangan langsung semuangat ngoten. Lah tanpa bintang tamu sapa-sapa nadyan iki sinden Madangkara kabeh to, namun tidak mengurangi semangatku untuk menghibur warga masyarakat Klumutan. Lho ngono kuwi. Profesionalnya ngono kuwi ora entuk kok dalangi tergantung bintang tamu enggak boleh. Aku lek wis ngadep clear ini Bu Kesi ya. Butuhku arep nyolahke wayang, ngencepne wayang ning debok iki. Mula aku semalam suntuk iki sing tak sawang ya mung debok. Mergo aku iso mbedakake yen nyawang debok sesuk mesti entuk dhuwit, nek nyawang sinden malah kelangan dhuwit ya to. Betul, Pak? Ngono kuwi padha karo Pak Lurah kuwi. Upamane enek apa kuwi dusune sing tayupan ngono kuwi. Pak Lurah butuhe ya mung guyupi, ora bakal kedanan karo sinden tayub kuwi ora bakal. Mergo kuwi sing calone ngentokke bengkok ngono kuwi. Iya, njaluk diteladung karo Bu Lurah ngono. Allahumma amin ya Pakmu. Ngono tak seksekne karo warga Klumutan. Rasah diseksekne nyapo to meden-medeni kowe iki ora. Wis pokoke ngono lho wis rasa ngangge seksi. Wis pokoke tak titeni wae. Pokoke suatu saat lek krungu kabar selenting aneh-aneh, Dalang Cahya Kuntadi seneng karo si A si B. Oh, tenan. Tak ketok pendek. Kowe muni tak ketok sing seneng ibu-ibu lho, malah ibu-ibu yo alah. Kok ketok ora apa-apa sok dikocori lek tukul neh ayo. Malah kaya wit ayo. Ya, Bu. Dengar, Bu.
bali kulon apa setia sing sayu dadi senggaan ki ana pituture ana piwulange ngetan bali ngulon apa setyane kelakon ngono kuwi aja nganti kok minggu ora prei ditunggu-tunggu ra diwehi ayo mergane wonge wis turu tintane sak tangine ayo pengen tangi diobati alah wis ora malah ayo karo bojone dhewe ngangge obat lek karo wong liwa ora dintekne Bu Kesi sayang yuk jenengane napa to Bu wong kula nyeluk bojo kula sayang kok ya mang seneni lho lek kula nyeluk wong wedok liya sayang niku salah wong bojone dhewe kok nggih silakan istriku tercinta wes aku ki malah isin dhewe lho Pak awake dhewe iki wis tuwekan ngono lho ora pantes lek roman-roman ngono iki biasa wae. Umur boleh tua, namun semangat harus tetap muda. Ya toh. Sampeyan kelingan ora? Piye? Anak-anak dhewe sing cilik-cilik. Sing barep lagi mlebu SMP, sing ragil kelas 4 SD. Lah awake dhewe sudah merasa tua, oh kleru. Sampeyan iso tak ijolne tenan yen ngono kuwi. Ayo. Semangate kudu muda, nggih to, Bu? Oh, ngono kuwi. Kalah karo Pak Lurah piyayine wis semono sregep sepak bola kok. Mesti angger nyerang no wah Bu Lurah terus gulno Pak lah iya baru terus digolke timpak diel ngono Bu Lurah ya Pak wis gol ngono iya beh nuwakal sampeyan nuwakal asline apa nakal ngapa to awakmu iku lho omonganmu lho ngene awakmu iki lho kok nakal piye to aku fakta Pak Lurah senengane bal-balan kuwi iya ning omonganmu lekmu banyol lekmu anu kok cucut ngono lho Allah wong jenenge wong golek dhuwit ngene iki Bu ngene kecuali lek karo panitia karo Pak Lurah golekne bintang tamu klitik luthuk apa cak percil aku diam lha iki ganteng rene bintang tamune kan kudu lucu lha iki aku peran kuwi bengi iki plus lho dalang ya bintang tamu ya dadi lawak ngono lek sesuk ora ditambahi 2 juta dosa Pak Lurah iki lah iya ngono kuwi jojo mesake ayo enggak Bu Su Kesi Su adalah luweh Kesi adalah keindahan enggak matur sembah nuwun iya muga-muga kena kanggo jampine sayah para pepunden panitia Pak Lurah barang ya Mak menika kala wau gi kula aturaken teristimewa untuk ibu-ibu ingkang kepareng masak wonten ing dapur ya kuwi penting Nduk mula sok-sok iki wong sambutan yen mungguhku ora kok kagem bapak-bapak ibu-ibu kuwi kanggoku salah sing bener nuwun sewu para lenggah ibu-ibu lan bapak-bapak ibu-ibu sing kudu didhisikke merga apa wis ta wong duwe gawe mantu sunatan syukuran bersih desa pisan tanpa ana peran ibu-ibu sing masak ning pawon ora bakal iso jalan ora bakal iso mlaku oh ngono kuwi mula ibu-ibu muga-muga tetep sehat sabar kuat anggene momong putra dadi ya putra sing soleh solekah kakungi ya setia temenanan wis leren anggene ngrasani tanggane ayo aja ngrumpi ae ayo ya mak ya kaya ngono kuwi Malik pelok barang dhisik gandeng iki dalam rangka bersih desa ana lelagon lawas ya kuwi lagu bersih desa oh ngono mau dilikke karo Raja Mala kuwi lek bersih desa mbok lagu bersih desa tokke ya jajal rokokmu apa ya ngono kuwi monggo diaturake Mas Setya lelagon bersih desa untuk seluruh warga masyarakat Klumutan yo matur sembah nuwun yo iki gentenan karo Waranggana Madangkara sing sowan iki alhamdulillah iki pas karo panggunge 6 ayo pas lek 7 iki genah sijine ning ngisor iki iya
Tur ya cantik-cantik kabeh. Wah, temenanan lek Madangkaran niku sampun tenan. Ha iya. Biasane ngarep nek tremos, ceret. Ha iya. Ngene kula singkirke. Ha iya. Ngarep bersih anane gremik karo jarike sing seragami men ketok. Lamun to kuwi iki bener-bener kompak. Iya ngono kuwi. Temenanan. Wis. Mergo saiki sing jenenge sinden ki hal terpenting di dalam pagelaran wayang kulit. Iya. Sok-sok ki piyayi mirsani wayang ora pati gagas lakone apa, dalange sapa, ning sing digoleki sindene sapa. Wah ngono kuwi. Ayu apa ora? Iya. Bener, Mak. Mergo pancen piyayi mirsani wayang ning Madiun wis to. Kuwi mesti niate mirsani wayang iki ya rena-rena, mesti beda-beda. Ana sing rawuh rene iki butuhe mung arep nonton bakul kuwi ana. Iya. Dituku bakule akeh ngono iki ana. Iya. Ana sing mung arep mirsani ngrasake klenengan sore lek wis wayange wiwit malah kundur ki ana. Ana uga sing butuhe mirsani wayang, gatekke crita, gatekke wejangan. Ning ya ora sithik sing adoh papane nganti tekan klumutan kene iki butuhe mung arep mentelengi sinden. Ngono. Sing rene butuhe arep nonton sinden wong iya teko. Teko akeh. Yo, coba kaya apa? Arum Bali Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Coba kaya apa? Ya. Ya toh, berpacu dalam melodi. Yo. Naminipun genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Ya. Campur darat. Ngentrong menika pernahipun sara silahipun menika ponakanipun Bukesi. Ha iya. Gumun angger sinden metu saka Tulungagung racake swarane apik, piyayine ya cantik ya, Mak. Tenan. Bukesi nyatane ya kondang kaya ngono. Adine Bukesi ke Mbak Penny Candrarini ya dadi sinden internasional. Iki Winong ya semono uga mulai melejit. Angger kok Tulungagung mesti cantik-cantik lho. Ha iya wis tenan. Sinten to Pak senjenengan maksud niku? Lho, aku ngomong to, Bukesi ayu ora? Nggih. Lho, Tulungagung. Nggih. Mbak Penny ayu ora? Nggih. Tulungagung. Sampeyan ayu ora? Ayu, Tulungagung. Sinten melih? Sinten melih? Dan lain sebagainya. Ada kowe. Mboten lho Pak, jenengan iki kok wantun ngelem-ngelem sinden lintune Bukesi napa mboten wedi? Lah kok wedi apa dek iki memedi kok. Mboten lah kan biasanya jenengan didendeni tak keprok parut lho ngoten. Apa ndak wedi jenengan? Ya dikeprok parut, ngeprok parut ora bakal kelakon. Wong ning omah yo renek apa-apa dhek ra tau masak ya. Ora duwe parut, arep ngeprok parut tuku sik dhek dadan. Ngono aja kuwatir, ning tenan kok nong. Bareng sampeyan iki saya gedhe banyak pengalaman. Bergaul kemana saja akhirnya sampean ngerti karo perkembangan apa kuwi jenenge jaman akhirnya ya bisa ngrumat awak ngramut karo apa kuwi busanamu piye carane apik piye yen alisan sing becik kudu piye ngono kuwi le pupuran kudu piye le gambar wujute kuwi apa kuwi lipstik nggen bibirmu kudu piye awakmu lak luar biasa. Biyen melu aku pertama walah nglombrot mboten ya Pak. Lewemu mangan ae. Bar saiki wah saya cantik. Sakniki cantik, Pak. Cantik tenan sampean, elok. Kok jenengan wantun? Wani ngopo? Ngomong kula cantik lah Bukesi teng mriki lho. Lah ngopo? Aku iki witing klopo sak lugune lek sinden ayu ya tak omongne ayu. Yen nganti ayu tak omongke elek, tegese kuwi goroh karo batinku. Bukesi iki senengane yen aku jujur apa anane, ngono kuwi. Ngoten. Niki lagi viral lho, Pak. Apa? Wonten napa? Film Ipar Adalah Maut. Apa? Nah, Ipar adalah maut. Terus maksudnya apa? Ampun ngantos ponakan adalah maut. Ngoten dados sing kowe ponakane Bukesi. Ponakane jenengan to nggih? Heeh. Nah niku ampun ngantos ponakan adalah maut. Lek sampean ya, lek neng panggung tak arani pancen ponakan. Lek bar kok panggung ora mung ponakan. Lha napa? Penaan we. Sik Nduk. Tegese penak suaramu lho, nglipur warga masyarakat lumutan ngono lho. Tak ngorongane kan kowe iki jarak perkara kok nong. Ampun, Bu, ampun. Bapakmu jadi jarak. Lah pripun? Jarak mesti ditenani awakmu. Oh. Weh, bahaya bocah iki. Lho ngene lho Bukesi. Iki lak ponakan. Tur iki ya paguyuban melu ning keluarga Madangkara.
Ben kerasan winonge ben ora caranya supaya nyaman harus dilem, diakrapi, dicedhaki. Tur ya ki bocah ki berpotensi suarane apik, bocah ayu, aku seneng ngono lho. Dadi seneng karo suarane ngono kuwi. Kuwi lek jenenge mbok jaraki to. Aku kira ndek bola lho, Nduk. Bapakmu jaraki winong mbok kowe mbelani ibumu. Tenang, tenang. Lho, nyapa iki? Nyuwun sewu Pak Cahya Kuntadi. Nyuwun sewu Bapak. Nyuwun sewu panjenengan niku ket ndek winginane kalih Mbak Elisa nggodani Mbak Elisa. Dek wingi ten Ponorogo nggodani Mbak Silvi. Sakniki nggodani Winong. Terus karepe jenengan pripun? Niki ibu kula, Pak. Niki ibu kula. Ayo, Dok, panjenengan niku dosen lho, Pak. Panjenengan niku panutan, panjenengan niku napa nggih? Nggih, panutan lah, panutan mahasiswanipun jenengan. Calone niku calon kula nggih muridipun jenengan lho. Malah pamer kowe. Asli ngeten. Nanti kan jenengan panutan, Pak. Ampun ngoten niku, Pak. Ampun nggodani ning kene nggodani enek sinden ayu terus nggodani iki. Anu iki nggodani iki ngoten ampun ngoten niku, Pak. Jenengan niku ngandani kula, "Nduk, kowe aja nakal. Nduk, kowe aja sok kaya ngono." Lah jenengan ngoten niku berarti ra sumbut no. Saiki jujur ya. Pripun? Kowe aku nggodho Elisa kok ora seneng, Mbak Silvi ra seneng, Winong ra seneng. Aja-aja kowe sing pengen tak godho, ayo. Hah? Jujur ngono kowe. Mboten, Pak, mboten ngoten. Hah? Lah kula niki putrane jenengan lho, Pernae. Iya, bener. Pernae. Ah. Pernae kula putrane jenengan. Kula mboten purun, Pak, jan godho-godho ngoten niku. Oh iya. Cukup yoga-yoga. Ngene lho. Sampeyan kudu ngerti. Pripun? Pancen aku dosen. Nggih. Ning nuwun sewu. Sing jenenge dosen sikil lak loro. Nggih. Gitu. Sikil kiwa karo tengen. Tengen ki tak nggih ning kampus, nggih mulang karo mahasiswa. Nggih. Sing kiwa ki tak nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Nggih. Lek aku ndalang kaya ning kampus ngono kae, surup doto pitonono kuwi ngono terus ora enek wong nanggap. Mula sikil kiwaku tak jokke pamrih men apa ditresnani karo warga masyarakat. Carane ya ngono kuwi, ya njarake Winong, njarake sinden ayu. Pamrih apa men masyarakat terhibur ngono kuwi. Lah nek sikil tengah ngono apa, Pak? Tuh. Kuwi lambene elek iki. Bahaya. Lambene Ini elek. bahaya. Kuwi ra nek kukune barang arep melu. Bahaya. Intine pun cekap, Pak. Pun cekap. Nek mesti cukup ibu mawon, ampun nggodani sinten-sinten melih nggih. Ampun ngantos Ora entuk. kedadean ngoten lho, Pak. Iya, insyaallah aku ora arep nggodha wong wedok utawa sinden sapa wae. Ya, anggere ora kilaf lho ya. Lho, kok mboten kilaf? Lho wong ora mesti imane saiki sosok Oh, kuat, nggih, sesuk ora kuat, sesuk salat, sok mben ra salat. Kan biasa. Kita Nggih. saiki kaji, sesuk korupsi. Iso ngono. Mula aku ora wani janji. Yen saiki aku janji ora arepe njaraki sapa-sapa. Ya ta. Wes, kek nembang. Ayo. Wes tak tereng karo sinden bengi. Nduk, tak omongi bapakmu kalah di jero iki malah ya. Kalah dek ya. Makasih ya, Om. Sing ya. jero sapa? Aku karo Umi no. Heeh, mendhi aku kalah ketok wong loro suarane kaya wong papat kok iki ora. Ayo, Cahayu, Winong, Nawangse, coba kaya apa. Nggih. Engko bacutno dadi ati arep kok bawane apa bapak nderek. Ngono ya, Cahayu. Apa ya? Wis monggo bebas. Piyayi kene iki apa-apa kersa kok, piyayi budaya, luwes, longgar. Ayo ngono kuwi. Anu nggih, Pak. Apa? Rinoso. Rinoso. Mangko Rinoso. Pelok 6. Nggih. Oh, ya wis. Oh, pelok bareng. Nggih. Rinoso ora apa-apa, engko diganti wong iki dudu pamundhut kok. Mboten. Kula kesupen nek ternyata pelok bareng. Heeh. Anu asmara ndono mawon nek ngoten. Oh iya, ketoke ayu, Mbak ya dangling iki bocah iki. Ayo. Ngapunten, Pak. Lah iya. Ayo, Asmara Ndono. Nggih. Oke, siap. Ya, Winong Nawangse.
Gandeng sing mirsani kulon ki akeh sampean madhep ngulon mlaku alon-alon ngulon. Blek, engko ngetan. Terusan yo ngulon kono. Kak. Ngapunten nggih, Pak. Lah iki kita atine bocah iki pikirane ora nang kene bocah iki. Mboten, Pak. Kok kaya ngene larane to niku cakepane. Nah, soalnya kula nggih lagi nandang loro niku wae lho, Pak. Iya, engko tak tambani nong, tak tambani. Ora angger sinden lho nang disuting karo bapake kae delon. Wow. HP-ne lho kaya ngono kuwi. Ah iya. Nah iya. Engko lek sare ora nyawang gambar musik ora iso sare lho Pak kuwi. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem. Kula nggumun priyayi kelumutan niku nggih. Bae wong tuwek-tuwek ya ora ndek isin ya. Lek ero sinden ayu. Kuwi katresnan ngono kuwi. Tresna karo budaya nganti kaya ngono kuwi. Ternyata ora enom ora tuwek ya. Wong tuwek ero sinden ayu bae ya melongo ya. Gak apa-apa Pak, terus gak masalah. Kula mau guyon. Ah iya. Iki Pak iki ajamu live TikTok lho kuwi rumah samu ayo. Ah iya. Nana. Luput pisan kena pisan. Pengen nyawang sinden mboten bapak-bapak sing ngetan mriki? Pengen madhep rene karo mlaku. Ayo. Kudu diratani nong. Ayo. Yen gampang luwih gampang. Nah, iki bapak-bapak sing sepuh-sepuh setan iki nyawang sampean iki ya. Wah, cara krupuk kaya kemremesmen to ya, ya ngono wae ya. Saiki madhep rono. Leres, Pak? Wah, iya, kula ngerti ati jenengan. Ayo. Yen angel Bawane iki mau jenenge apa, Nong? Asmarandana. Asmarandana. Asmara ki tegese katresnan, dana ki weweh. Di tengah-tengah kesibukan beliau namun tetap tresna karo piyayi ing Klumutan mriki. Beliau adalah mantan Bupati Madiun Bapak Kajimbing. Matur nuwun rawuhipun tepuk tangan untuk Pak Ahmad Dawami. Wah iya nggih, kelenggah nggih. Kangen aku suwi ra ketemu. Klangen-angene karo Pak Kajimbing sing kelingan isih Garuda Pancasila bar kuwi mesti nyawer 1 juta. Ngarani ora nggih. Mboten Pak, sugeng lenggah Pak Mbing, sehat selalu dan selalu barokah. Amin. Dadi ati
nuwun genduk winong nawangsih. Ya, ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Kajimbing Bapak Ahmad Dawami. Ya, Ragil Saputra. Wis sawetara suwe ora pinanggih. Ya, dasare wis purna jabatan ya, Mak. Ning tetep silaturahim berbaur kalian para warga masyarakat wonten ing Klumutan Saradan. Ya. Bener, Mak, bener. Nggih mugi-mugi Pak Kajimbing tansah pinaringan sehat walafiat, tansah amanah ugi barokah. Iya, bener, Mak. Kaya ngono kuwi. Yo ngaturake pekarmane Pak Kajimbing luwih dhisik panjenengane anggere rawuh mbuh ning acara hajatane para warga masyarakat Kabupaten Madiun apa pas hari jadi mesti ngersakake Garuda Pancasila. Iya. Adate lek Juli ngene iki ya Madiun hari jadi ya, Mak. Mbuh ki ora nek kabar, Nduk. Ayo. Sing baku men tentrem dhisik, Madiun wis tentrem ben saya tentrem dhisik. Merga sok sasi 11 bakale ana pilkada, pilihan bupati wakil bupati. Duka sinten kemawon ingkang badhe pinercaya dening para kawula ing Kabupaten Madiun ingkang baken saged membawa keguyuban, kekompakan, kerukunan tidak menjadi alat pemecah belah untuk warga masyarakat Kabupaten Madiun. Sing penting kuwi. Pancen sing penting kuwi kok, Nduk. Nyatane kabeh iki dulur Pak Kajimbing ya pepunden, Pak Hari ya pepunden. Wis kabeh yen karo Piyai Madiun awake dhewe semet dulur. Iya, bener ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Yo, Cok, sing semangat ngaturake Garuda Pancasila. Iya. Kula aturaken wabil khusus dumateng Bapak Kajimbing sugeng lenggah. Ya, yuk, dados. Ngaturke salam hormat dhisik, salam sungkem Nduk Umi Birgita. Nggih. Marang panjenengane ingkang sampun purna anggenipun ngasta bupati wonten ing Kabupaten Madiun, Pak Kajimbing. Ayo, Umi dhisik. Yo. Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Jenengan tesih kemutan kula mboten? Kula sing jenengan sawer 4 tahun yang lalu, Pak. Suwimen. Nggih. Nggih, ngaturaken selamat purna tugas nggih Pak. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, panjang yuswa. Mugi-mugi nek mbok menawi jenengan nyalonke melih mengke saged dados melih nggih Pak. Terus mungkin anggap wayang melih nggih Pak. Amin. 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 Birgita piye kata-katane? Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Anu Pak kula ajenge matur. Pak kula salah satu followers jenengan mungkin nyuwun follow back nggih Pak. Waduh. Kewanen aku. Urung-urung wis follow back ora. Nang ngene apa TikTok, IG apa? Instagram to Pak. Nggih. Asmane apa njajal ning IG, Pak? Apa itu apa ya Pak? Soalnya kan banyak toh Pak, tapi saya sudah mengikuti. Sinten nggih Pak? Pak Ahmad Dawami. Ahmad Dawami aku ki anu Pak, nek nama aslinya agak lupa, tapi kan nama apa itu yang tenar kan itu toh Pak. Pak Kajimbing Pak ya toh. Kajimbing. Mbingi saka tembung blimbing. Blimbingi lingire limo. Ya, limo tegese panjenengane tidak pernah meninggalkan Pancasila dan juga rukun Islam. Lah kuwi. Lingire limo. Kowe sok niteni apa ora lek blimbingi lingire enek limo? Mboten nih Pak. Titenono aku saurunge mangan blimbing, mesti tak soloki sik pira ya lingire. Lah tadi soloki. Kula ada pantun Pak untuk Pak Kajimbing. Pripun? Masak kambing dicampur pete. Pak Kajimbing nyuwun sawerane. Bocah iki langsungan. Lah biasane ngoten apa Kajimbing nek wis sinden ngadeg Garuda Pancasila mesti amplop sak yuta ngoten, Pak. Kowe ngono kuwi padha karo miskinke dalange. Ya pancen dalane miskin kok. Lah, ora ngono lho. Tegese pamane nyuwun ya nyuwun ning ora carane ngono kuwi. Alah Pak, jenengan lho Pak wayangan saben wengi tapi lho Pak, bise ke lho Pak AC-ne mati, Pak. Tulung benakno. Kapan oleh mutirah? Sampinge Mas Imam niku lho, Mas Imam ote-ote, Pak. Beyoh, Pak, rambute, Pak. Lah wis sing salah lah Imam lho. Ning selain itu ning Waranggono aku lak gatekke. Oh, gelungane digarap, seragame digarap, jarike ya dikompakne. Kaya ngono. Lah ngapusi Pak dingklekku ki lho Pak nganti suwek kabeh ya ora ditukokne dalange. Lho dalange jan
tanggapan sakmen wingi cetil ya Ram. Ya toh? Ya wis sesuk lek prei khusus awakmu tak tukone dingklek ya. Iya. Sing dhuwur 2 meter ngono ya. Ojo to, Pak. Dadi kita menonjol dhewe. Ojo, Pak. Tumbas dingklek teng ngene Mas Dar niki lho. Lha iya to Mas tak payuk niki Mas. Bros barange sing nukone lah ya aku to kuwi. Alah telek blenek tumbas ki ambak niki Pak Bu dalange ngapusi wedok antok seneng. Kabehmu tak koprok kowe ora. Lho ya tenan kok sithik-sithik medok sithik sinden ayu lah. Betul, tak dukung, tak Lah ya toh. Kowe tak omongi. Bros ndi to bros iki? Iki. Kowe pengen tak tukone sing anyar. Heeh, Pak, pengen. Aja kuwatir. Engko lek sesuk ning Nganjuk. Iya. Bar kuwi rombeng ingkah lek ning Nganjuk ning arep ning endi? Ning Medion to, anu Ngawi, Ngawi to. nggih. Bar kuwi tanggal 10 tak tukokne bros. Tenan ya Pak, Iya. 10 kan libur. Bros sing ngene nang kono to? Iya. Ha, engko 10 tak tukokne bros. Engko sing masangne aku dhewe, ya. Alah ya toh. Ngono kuwi neh Pak Bu pancen Pak dalange jan medok ayu. Labine. Kowe tak keprun dasmu kowe ora ngono kuwi. Ya ben. Enek Pak Kajimbing ngawisin ora ngono kuwi. Ya Pak, ya ben jenengani ben ngerti no Pak, aja kaya ngono ya toh Pak Bu ya toh. Mbuh. Ayo, ayo. Coba saiki dandang gula sik, ali-ali. Ayo coba kaya apa sing apik iki dikersake karo Pak Kajimbing lantaran Pak Agus iki. Ayo. Dandang gula, ayo. Ayo Om, awas Om. Lorien. Nggih. Jeneng kula glali aja lali Nenek. niki sulih kula aja dianggep sepele. Hop, oper bir kita. Nggih Pak, pengumuman Pak Lurah. Kopine yoga-yoga telas Pak. Kowe sing ngurusi dudu Pak Lurah ya, kowe sama Pak Lurah kon ngurusi wedang kopi barang lho ora. Lah aku ki anu lho Pak, menyejahterakan para yoga-yoga sambat ya tak omongke. Iya. Mergo yoga-yoga ki sing jelas pekewuh Pak karo sampean, aku ora duwe pekewuh karo sampean. Lampine ora. Ya, niku engko mesti kanca-kanca Laden wis siap. Nyiapke kopi nggih yoga-yoga. Lek aku wis Laden-laden ngerti seneng aku kok. Apa senengane sampean? Susu ora. Ya ta, susu. Susu apa Pak? 4 sehat 5 sempurna kuwi lho bergizi kuwi lho. Coba 4 sehat 5 sempurna ya apa coba? Nasi, Heeh. lauk pauk, Iya. sayur mayur, Heeh. terus buah-buahan. Heeh. 5 minum susu. Alah susu neh. Aku tau TK kok, celuk-celuk. Ngono Iya, ya, ditakoni aku ya njawab iki nyapo lho ngene ya. Ampun. Mas.